Mas Kusumarada. Mbak Febiana bisa di tengah sana? Oke, ya. Mas. Saya tak dari belakang saja mensupport. Oke, Bapak, Ibu. Nah. Jajan-jajane mbak-mbake kalih mas-mase. Bapake teng mriki lho, Mas. Mas menika. Mas ngeten iki, Mas? Nggih. Rumiyin pernah dadi mas. Nggih. Kula nggih riyen nggih ngoten pernah jadi adik. Oh iya. Sakniki enggak pernah jadi adik lagi. Muga-muga besok dadi Mbah Helen. Amin. Nah, berarti kan panjang yuswa. Panjang umur. Iya, betul sekali. Dadi Mbah. Jenengan nggih mugi-mugi dados Mbah Compros. Amin amin ya Allah, buyut compros ya ora apa-apa. Buyut compros ya ora apa-apa. Nah, penting sampean lega aku ya marem. Aku iya, Mas. Pokok yoga sing ra gelem senggak tak dongakne gomen. Amin. Yo, bacotke. Apa kowe ra Malih kagem sagunging para kadang besan inggih penderek besan saking tlatah desa Gemblem Kecamatan Pogalan dipun sekecakaken anggenipun pinarak goyang sithik di Ellen.
pun senggak loh Mas. Gomen kabeh Gomen kabeh. muga-muga. Amin ya rabbal alamin. Oh. Sing setruk sitane bocah mburi Mas untuk aku iki. Ya. Wis mari iki ya. Ya. Tenan omi. Adungane gomene 10 wis piye? Ana Piye? larutan aman jarene cah buri. Ya lek ngaruh lek ora. Lho ngaruh to. Ora Wong ngaruh, jenenge Mas. larutan kok ya nambani barang sing gomen. Gomen ki tegese sariawan cah ayu. Ya awu Mas, sing nambani jare. Kaya awakmu sing menyu kuwi Iki tambane udu awu Mas. sandal suwalu tambane. Di gaplek nih, plek ngono. Bagus sekali. Yo, monggo. Apa kowe ra sampun katon. Matur sembah nuwun sanget, terima kasih.